Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin salatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Dumateng ngarsanipun sagung para pinisepuh para rawuh kakung sumanutri saduluring budi kepareng kula rak panjenengan nambat undi dawuh sablandharaken lumampahing hati cara panggih pinanganten. Arembung satunggal mbok pinanggih ngaturaken samangke kapenggalih lepat satu pangsuh kepara singlar. Saking greh basa tintata krami mawantu-wantu saderengipun kula tansah nyuwun lumunturing sih samudra ing pangalsami kiya kapurwakani upacara panggih pinanganten. Panggih serat maca pinanganten sarimbit hambabar sekar manca warna. Ang leluri Laksita Harjo Molat edindaing budaya lamat kang wus kapiyarsa lah punika ngeling ketalang puspa warna sejatos asung pratandha tuwin caos kurmat ya kapurwakane upacara panggih pinanganten. Wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawahing kodrat saking panguwasing Gusti murbeng dumadya ing samangke wonten titahing Jawata ing kasipat jalu tanapi wanudya ingkang sumedya netepi jejering agesang ngancik wonten ing alam bebrayan agung ana tepi loe-loe jaring para kina ingkang dahat pinundi pundi sarta hang leluri Laksita Harjo molat edi endaing budaya luhung. Wis kelampah dawuh astura nenggih Bagus Puji Ikhtiarna Atmaja putranipun Bapak Subartibu murwane wingking saking tlatah Temon Giri Purwa Purwasari kang wis kelampah dawuh astura Atmaja putranipun Bapak Yumanto Ibu Ngatini Asisilipun Rayu Aruni Desti Tasari Topeng serat mojo pinanganten tansah kalis saking rubida lir ing sabikala Sengkareng serat mojo pinanganten sarembita amratitesaken nggih tatarya srimpi saking tlatah Widoro Giri Purwa Purwasari penganten sarimbit jengkar saking Wisma Busana wis ngagem busana katong amemba gagrag Yogyakarta Hadiningrat penganten ora-ora ning tunggal ngalore ing sajuga priya ingkang sawiji putri kang wis manunggal TKT bisa manunggaling cipta rasa lan karsane pinesti jatu kramane Tuling pengali amung muhung pangosing Gusti murbeng dumadya dene ngancem wonten Branagung nenggih Bagus Puji Ikhtiarna Rayu Aruni Desti Tasari Mugia tansah jumbuh ingkang ginayuh widodo ingkang sinedya lestari kang kahesti temah dados keluarga ingkang bagya mulya murah sandang kelawan pangan keluarga ingkang sakinah mawaddah tuwin warahmah Sinar buka karaning Wisma Busana kumenyar asung Prabowo kentar-kentar kongas gandani ora amrik arum awangi sumirat sirat tejo moyo-moyo saya dangu saya hangranui saya celak saya milangoni sayekti tejane sang pinanganten mijil saking Wisma Busana
tumuju wonten ing sasana rinengga rerengganing palenggan kang wis kaparingan eden-eden pating galebyar pating palencar saya amimbi asri senen ing swasana para priyagung ingkang kemareng lenggah nenggih para pinisepuh para kadang muda tumaruna telenging penggalih amung sumedya panjurung donga pamuji mring Serat Maja pinanganten sarimbit nenggih bagus puji ikhtiarna mewah Roro Ayu Aruni Destita Sari binarung pangli ing Waranggana sesata samong asung pratandha tuwin caos kurmat pangurmati upacara panggih pinanganten wis dumugi hari Serat Maja ijab kabul sineksenan para pepunden para pinisepuh mugi tansah jumbuh ingkang ginayuh widodha ingkang sinedya lestari kang kahesti ngantos tukang ison muring-muring untung tukang dalang ora kentekan kata-kata rerengganing palenggan pinanganten sarimbit kaparingan eden-eden kang pating galebyar pating palencar saya ambi asri senening swasana bawanipun pinanganten menika tasih dukuh enggal pramila ingkang angombiongi ugi para bapak tuwin Mas Dukuh Senggiri Purwa para bapak dukuh candrane busanane lir pindha uler wesen. Kak nyandra mantene ra teka-teka ya nyandra Pak Dukuh. Datan kantun ugi Ibu Carik ingkang sampun dipun kanteni Dewi Sri kekalih. Sri Rahayu saha Sri Sosial. Utawi paniti apa Danarto menawi Bu Desi menika paniti gongso dene para pengombyong pisan menika dipun pandhegani panjenenganipun Kirata sak Nuswantara. Kirata menika wijil saking tlatah Gubukan nanging sak menika hijrah wonten ing Kemon minangka tuwa tuwangganing para kadang pisan sutresna. Tatan kantun para pangombyong kerik lampit brungkat kimpul sak pedukuhan gubar sami asung panjurung donga pamuji mring pinanganten sarimbit boten ngemungaken urun tenaga penggalian nanging ugi bondo mugi pikantuk piwales ngarsaning Gusti Murbeng dumadya Samorawat mongkon dipun maringaken dumateng Serat Maja pinanganten sarimbit punya kancik wonten ing Ambaran Agung mugi-mugi boten dangu malih enggal pinaringan dolanan
golek kencana ingkang saged tata jalma ingkang kamujud momongan. Allahumma amin. Nembe tabuh 11 kawang dasa menit. Ora apa-apa ya Sar, mulai cat ya jam 11. Dibaleni ping 3. Kawis tinggal pucet, iwet kawe enjing dereng sarapan. Sak puspa warna telas kagantos ketawang Ibu Pertiwi. Mengke Ibu Pertiwi telas pun gantos Suba Kastawa. Suba Kastawa telas pun gantos Sri Nalendra. Sampun muntup-muntup pinanganten sari jengkar saking sasana busana. Bacut gancang lakune. Lon-lonan denya jumangkah serat maja pinanganten sarimbit jengkar saking wisma busana tumuju wonten ing sasana rinengga. Pinanganten bawanipun Tu Sulistya Warana Ramokal Nameta Cinandra ngantos Kirang Candra turah warna. Ingkang amarati tesaken Ibu Juru Sumbaga Tataria Srimpi Sing Igara Purwa Purwasari. Pinanganten kakung wincingaken ratah Mandiri Purwa Purwasari dikangmus jengkar saking wisma busana. Dasar karenggoing busana kangagem busana kang katong ora mung kalamenta sinawang saking katebian kanton Merabu Twin Hamrabawa kang pinangka cucing lampan nggih patahipun wonten kalih mila sinebat patah sakembaran. Datan kantun para putri Domas cacah kalih lajur sisih. Para putri Domas katesan saking kenyatuin Joko Tumarono kang pinter anggen menangati busana wimbuh kawibawane asri lamenta dinulu. Mus dumugi ngajenging korining pangiwahan pangging pinanganten kapurwakan saking upacara balang-balangan gantal. Pinanganten putra balang gantal mring pinanganten kakung Datan Pantara. Pinanganten kakung balang gantal mring pinanganten putri Punapata Werdine. Gantal dumadya saking godhong suruh lininting tinangsunan lawe wenang kang mengku werdi sinandi. Godhong suruh lamenta dinulu siji lumah lawan werpenangi kalamenta binigit padha rasane. Ingkang sajuga priyang samiji putri kangus manunggal tekate bisa manunggaling cipta rasa lan karsane pinesti jatuh kramane. Ami jambanipun kekanan pinanganten Putri Wamami Tirta Mungguing Bokor Kencana anyaringi ical sarining Sukerta tulus mulya manggih raharja. Kambang-kambang kumambang Sekar Triwarna ingkang Mungguing Bokor Kencana mawar melati mewah kanthil kang mengku werdi sinandi. Panjenengan wonten Branagung pinanganten saripun lamun winawar ing tembuh manis sumantar kedaling lati saged kumantil kantil wonten ing padoning netra tumanem tungtunging nala. Kelacangaken pecah upacara pecah tigan dubipun angan 3 kapatapan mantram dening Ibu Juru Sumbaga kapetak pecah padha sakala ingkang warni jenar mewah petak
Samiya misah-misah ingkang mengwerdi sinandi. Wayang ancen wonten ing Alambaran Agung pinanganten sarbit saged misah dumateng tanggel jawabipun tiyang sepuh mandiri pribadi. Tatan kantun para putri domah cacah kalih lajur sisih. Kadadosan ingkang Jaka tuwin kenyang kang tasih manena parambene. Awit saking pinter anggenipun ngadi busana. Wingguh kami bawane asri namun to dinulu. Lon-lonan tumuju wonten ing sasana Palenggan Cerat Maja pinanganten sarimbit. Dupi wis dumuju ing sasana Palenggan pinanganten ya lenggah jajar katon marabu dena marabawa. Sasampunipun satata lenggah biya kalajengaken upacara kacar kucur. Punapa to nastan upacara kacar kucur wau wonten ngamestani muga-muga besok rejekine manten sageta lancar tur mancur-mancur. Kacar kucur kadadosan saking kacang kawak, gile kawak maune wong liya saiki dadi sanak. Pinanganten kakung Hyang Astapa nang lampus Kloso Boko ingkang ing riku isi wasa ketos kacampur arta receh biya kasutaken panggonipun pinanganten putri. Pinanganten putra nadhaing mawi sindur utawi lendang ingkang mengwerdi sinandi. Wos nyangancik wonten ing alam bebrayan agung pinanganten kakung kedah pados guna kaya upakarti. Salajengipun kaparingna dumateng pinanganten putri saged angecaken lulu wedal samurwat punapa ingkang dipun paringaken dening kakungipun wau. Wanya upacara kacar kucur biya kalajengaken upacara kembul dahar walimah utawi wonten stane upacara dulang-dulangan. Pinanganten kakung biya andulang mring pinanganten putri Tatan Pantara. Pinanganten putra dulang mring pinanganten kakung kang mengku redi sinandi. Jroning suka parisuka Serat Maja pinanganten sarembit ampun ngantos lali awit pengendikane wong para pisepuh sak beja. Bejane wong kang lali sih beja wong kang eling lan waspada. Purnaning upacara kembul dahar walimah kalajengaken upacara sungkeman nanging dilarang dicandra. Nggih kula nggih nggih ngoten. Ning kita ajeng sungkeman riyen Pak niki mari ana. Iki sungkemane digawe ceria, ora oleh sadu. Pun monggo Mas Dukuh kula aturi sungkeman riyen pun. Mboten ajeng kula candra, mboten ajeng kula iringi, Pak Mas. Kajenge budhongkol nggih ceria. Bismillahi lawan nyebut asma Gusti ingkang maha loma sarta maha
Gong, gong. Sing tukang Gak kira Yamin iki ke Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi Mas. Jebule sik tangeh. sing sungkeman kono sing nangis anu. Pak Duko nangis. Boten. Oh, bahagia kok nangis. Pak Duko sik nangis. Sagung para pinisepuh rawuh kakung semenetene jalur budi mekaten menggah hati cara panggih pinanganten. Ambuk bilih angking kula ngaturaken lumaming hati cara panggih pinanganten kata lepat setumpang suh kepara sing laras saking greh basa tintata krami pisan malih. Kula tansah nyuwun lumunten isih samodring pangsami. Ing wasana wedal kondur wonten karsanipun kadang paniti laksitaning hati cara. Panut mengatur, Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.